rek tarifiono oma 100 jutaan yo. Lek ono ane ku rek berarti ono lebihne piro? Penasaran simakan video iki sampai mari. Intine ngisore 200 rek oma iki rek yo. Loh, wapi rek minimalis modern. Lek masalah tonggo, sepilno tonggoe. Loh, wis ruwame rek yo. Lah, iki lokasi nih di Domas menganti rek yo, cedek karo jalan raya, cedek karo sarana apa? Wis sembarang kalir nang kene ono rek yo. Perbankan, Indomaret, wis pokoknya wis kuto lah, ojo ngomong menganti desa rek, kuto wisan lah. Iki ukurane 5x8 rek yo, regane 150 yo. Wis oleh pager loster ngene iki rek yo. Lho, ombong ini iki, terus nengko nang kene sampean karek kono pager wis ini tok yo. Lah, nek masalah karpot, gak iso rek yo, durung iso karpote rek yo. Paling kena gawe parkiran sepeda tok rek yo. Soalnya omahe murah rek yo, mek 150 tok yo. Lah, terus nang kene iki wis oleh taman ngene iki. Wis sembuh sampean aturun dhewe rek yo, kena gawe taman yoan utawa kena gawe ruang tamu outdoor yo kena rek yo. Sing model saiki lho rek, omah-omah kekinian, ruang tamu outdoor. Ben lek sampean ono tamu, gak usah digo mlebu meneng jero, ben kekayaanmu iku gak diintip tanggane, menghemat fitnah rek yo. Wis saiki masuk. Lah terus nang kene iki ono terasan rek yo, kena ge nyantai-nyantai lek isu karo rokokan kayak gak ada dosa. Nikmat mana yang kau dustakan ngene ku lho rek. Loh, fase tampak depane perpaduan karo batu alam, nang kene ono lampu hias ngene iki rek yo, karo cendelo lho. Wis meskipun 150 wis ono hiasan ngene iki rek yo, pemanis. Wis saya langsung masuk. Lah, kusene rek yo wis anti rayap almini yo. Terus nang kene iki ruang keluarga rek yo. Keluarga yo lumayan gede, cara ngono kena gayasilan utawa tahlilan rapat sak RT wong rong RT sik mot ra. Kamar iki ono loro rek yo. Lah, iki kamar pertama yo wis lumayan gede, kena gaya ambekan sahdu nek bengi karo bojone sampean. Ngene ku rek yo. Tapi aja lali rek engko iki ditukono gorden dan gak titip tanggane yo. Lah, terus kamar kedua, kamarnya jejer yo. Iki kamar kedua wis hampir podo karo kamar pertama. Yo wis tak plafon yoan. Tenang ae yo. Terus iki dapure rek yo, dapure mini ngene iki. Kene nggone wastafele, kene kok dekek magicom, nang kene kompor wis sampeyan aturan dhewe. Yo. Terus nang kene iki kamar mandine rek yo. Kamar mandine wis super gede. Iki klosete nggih kloset jongkok, nang kene wis pakai kran kok sampeyan karek nokono iku. Drometor yo, wis. Ngono rek yo, be sampean minat pengen takon-takon omah iki langsung japri via WA utawa sampean pengen golek tanah kafling, rumah murah di area menganti langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.